mantu sakiyon mangarasa Panono kang aku raras katon rumedeng ngakoso menika wonten tarapa ingkang nembe prapta keparengipun bapa badhe nyuwun prisa sak samuning prayogi lenggah ngaturaken perembagi Panakrama anak Prabu. Kula tampi mawi tangan kekalih pangandika dalem Kanjeng Sinuwun ingkang dhateng ing putra Dasatguru. Nampi pangestu dalem kados mboten kirang setunggal menapa. Keparenga kula ngaturaken pangabekti kunjuk kula ngandhapada. Oh iya, kula tampi tangan kalih kapetelaken wonten ing dada kendela sami-sami. Gandeng pun bapa drenate uninga panjenengan menika tegakan saking pundi sinten sinambating wangi. Estunipun kula menika mboten ketang namung sak megaring payu nyepeng pangwaos piyambak. Negari kula ing kasebat negari ngejong diraja. Ingin sampun sudi mitani dumateng gasat kula. Kula Prabu Jolo Sukendro. Nanging wedal menika kula kelereh kebawa keperintah wonten negari Ngawangga. Wonten ngersanipun Koko Prabu Karna Mandra. Oh inggih. Kalebet penyan kadang Sinarawedi iya mit sewu telukanipun Prabu Karna Mandra. Inyu manggaaken. Kula gentos suwun prisa menapa menika negari Mandaraka. Penyanipun Kanjeng Diwaji ingin sampun kaluka jejuluk Prabu Salya inggih yen namung kula ingin nyepeng pangwaos ing Praja Mandaraka. Menapa wigatosipun anak Prabu Tedhak wonten ing kraton kula ing Mandaraka ketingalipun sumangka pengawak Braja ndamar sasi. Kula menika nampi dawuh saking Koko Prabu Karna Mandra. Kepelajar kula sowan ngabiyantara kinen ngaturaken pangabekti kunjuk ngandhapada. Kula tampi kanthi bingah. Kapetelaken wonten ing dada kendela sami-sami. Menawi sampun katampi, estunipun sowan kula menika ndikaaken nyuwun prisa. Menapa leres yen dalem Kanjeng Sinuwun kagungan putra wanita 3 ingkang endah warnanipun meh sami pasoyanipun. Oh iya leres. Miturut saking pundhangipun ing sepuh amit sewu menika kekasihipun Dewi Rawati. Ingkang wonten madya menika Surtikanti, ingkang pungkasan menika Dewi Banawati. Iya leres. Iya pancen leres. Kok penjang sampun prisa. Iya pancen daftaripun sampun wonten mriku. Kersanipun Koko Prabu ngaten. Sowan kula masa dalem menika kinen ngebun-buninjing di Jawa sonten. Jalaran Koko Prabu nampi sasmitani Jawata saged tata tentrem negari Ngawangga yen saged kagungan prameswari kang putra menika wau salah tunggal. Salah tunggal ingkang badhe kakersakaken inggih menapa Dewi Banawati, menapa Surtikanti, menapa ingkang Erawati. Yen ingkang kekasih Banawati niku sampun akhir diwasa, dereng tesih sinau larinipun. Ajen ngaten ingkang kekasih Dewi Surtikanti kemawon kula suwun badhe kadhap Koko Prabu dene bab srana-srana pitumbasan ingkang putra dasar kula namung badhe cumadong dawuh panjenengan sampun prisa tarub agung wonten ing ngajengan menapa dereng. Isa mlemartos
menika calon badhe mantu temantenipun ingkang wonten pengkeran panjenengan menika. Yen ngaten menika ya wis saged, mboten saged. Irawati kemawon. Irawati keparenga kula suwun kula boyong wonten ing praja Ngawangga minangka jatukramanipun Koko Prabu. Kula dewa mangan tetri mendalamnya. Sang bangsa mulung mangamuku unggung kowe kongkonane Prabu Karnamandra. Inggih. Aku krungu tembungmu ingkang pungkasan. Kepingin bakal mboyong Dewi Irawati. Upama ta kupingmu budhek mripatmu kudu weruh. Upama mripatmu ora weruh kupingmu kudu krungu nek Irawati wis dibojo. Inggih, kula malah dhewe mangertos. Iki bojone Irawati ngerti. Wis jajal sapa wonge dirasani bojone ora njepiping kupinge penyakit iki. Ager lunga nang ndi kudu karo aku kok dadak. Wani nembung nglamar ya kon nglabrak kowe. Ngaten menika menawi tesih sela. Menika dereng wonten ingkang kagungan. Wasre pancen kepira daup salah siji kena. Yen surti kanthi wis genah calon dadi pacangane Yai Prabu Jaka Pitana. Mengkari ana putri loro apa Banowati apa Diajeng Irawati tak wulungake nek iso njebol gajane sing lanang. Gawat. Angger mandulang wis ngono kae gawat. Ora kena disuwawa. Ya Tunggara Jagat Manik Raja Dewa. Menika menapa pancen sampun dipun biyantu dumateng sinuwun Prabu Salya nedha pundi. Nyumanggaken kula mboten mangertos jer Irawati menika sampun dados panguwasipun anak kula mantu inggih menika yoga kula angger mandura. Yen ngono gedhekake sayembara perang sayembara pilih sakarep metu njowo Peter Kadhe Pawu. Watakipun ingkang Raka Yoga kula mantu Angger Baladewa. Yen kula ngaten danipun ajrih.
Mila rikala semanten kula gagal dawuh kalian Kakang Mbok Irawati wontenipun kula namung ngawon dalaran kula menika kalian urusan Pancakara menika ajri. Yen kula mboten nrimakaken sanget. Menika Prabu Karnamandra sami kalian ngilani dadane Baladewa. Sami kalian nyepelekaken dhateng pepundhen Rama Mandaraka. Namung dipun gegabah dipun anggep menika ratu sembarangan. Ning pancen ngaten menika mboten mokal. Wanita nyangger kondang ayu menika adate sampun menika sok dienggo rerasanan. Dienggo rerasanan, dienggo rebut biada. Menika ngaten namung setunggal. Tegesipun namung Irawati badhe pun ngersakaken kalian Prabu Karnamandra tegese ming wong siji sing bakal ngancam. Loro angger mandura cetha sing kagungan. Iya. Wonten ing setunggal dipun lamar 3. Ngantos sami ancam-ancaman. Ning koyo mengkono mau sejatine ora prayoga. Ora prayoga. Iya menika namung kula namung matur menapa wontenipun. Yen dong boten wonten ngaten nggih boten menapa-menapa yen dong kumpul kabeh lah menika wonten raos pancen boten keca. Monggo ing nglamar menika tunggal sak pedamelan ora ngerti. Nganti sing mutung njur ora menyang lho. Ora menyang tur menika jalaranipun namung sepele namung titip kacamata. Ora diri kok apal-apalmu. Lha nek kangge jalaran ya. Sampun to nggih sak menika kula pasrahaken dhateng Angger Prabu Mandura. Ampun ngantos ndadosaken rengkaning praja malah kula aturi ndawaken dhateng ingkang rayi yoga kula ragil pun Rukmarata. Supados madya tata-tata siyaga ndawaken para wadyabala. Mbok menawi wonten dom sumurping toya. Inggih ta dawuh. Kepareng nyuwun pamit ingin putra ibadi ndamel tata tentreming praja Mandaraka ngatos-atos. Senajan kula semandurgi nyuwun pamit badhe nderek makuwon wonten ing Mandaraka ngentosi sak sawanipun Paman Arya won Ngabyantara Angger Prabu calon pinanganten. Kula nyuwun pamit Kala Prabu. Iya to, Adi Begawan sing ati-ati mangsa bodho anggonmu momong marang yugaku calon pinanganten. Kula nuwun inggih. Saking tinggil Mas punanggung Prawadya Bala kang sumewa mangrek twaraning turangga katon lumaris kang nyebeti pabarisan nungsung pawarta saged dipun paringaken apa mboten penglamaripun Gusti kula Prabu Jala Sukendra. Togop nun Mandaraka ki jebulane arep ewuh mantu kok. Sakniki no, iya. Sing ajeng dadi manten awit Mandaraka niku wonten Jaka siji. Sing wis rada sakwentara akhir diwasa durung duwe bojo. Oh nggih mbok menawa niku sing duwe bojo niku pun suwene mboten duwe bojo dheweke. Tur komplit di gamelan napa nek mboten duwe bojo. Nulis rawa. Nulis rawa. Nggih niku mencak tukang ngeterke. Kudu kuwi sing dadi manten. Oh, ayo urung gelem meneh, ayo panen. Angel kok. Pokoke tepung kok. Kuwi lah aku cok kepethuk nek cok gudong golek gapit kae cok kepethuk. Oh, amal agek ngerti iki dadi blesra ki urung di bojo. Urung di bojo ya minta seneng kelitah-kelitih ngono. Iki ya semen duja wis karepe. Wong
penemu ki cok beda-beda. Ayo. Sing arep dadi manten putra wanita Mandaraka sing jenenge Surti Kanti. Oh. Niku adine Erawati. Lah aku ora ngerti. Telu mau tak tembung kabeh. Ora sampean ditendangi sing duwe. Pancen sing duwe muring-muring jenenge Baladewa. Lah niku sing duwe Erawati niku. Aku ora ngerti yen Baladewa kuwi dadi putra mantu Mandaraka. Lah nek dadi manten pun dari nika kula yo jagong kok sampean. Maido kok awak ora omong-omong kok yo sing dibojo barang di lamar wong sing abang ora kurang kaya sing ijo diunduhi ya kan. Nah sing legan ora kurang kok sing ijo diunduhi. Kabeh diunduhi. Menika yen panjenengan ngaratur kula ampun mang badutke lah. Niki ning karek siji Banowati ning isih perawan tanggung. Banowati kuwi anake sapa? Ayo seli yo. Oh putra wanita sing enom dhewe ya ku Mbak Ayune ragile sing lanang bagus kae. Kok tanggung ki umure? Agek 16. Ya ora nek Banowati ki ya ora 16. Wis 18. Oh, urung ana lho terkadang magek 15 iki lho bocah isih. Jan isih anyol-anyoleng ora ngerti isin. Ning ora kang nek Banowati ya ora 15 to ya 18 pas. Ngeraku urung ana kuwi paling akeh 17. Ya pokoke oleh-oleh 17,5 wis. Apa jur dinyang. Wong umur kok yo oleh ra oleh. Aku gebatut tantangan karo Baladewa kok. Aku yen iso ngalahke Baladewa Erawati mah dulungke karo aku. Sampeyan yo kekendeleng. Baladewa niku pun kondang dek jaman nompipun tau dadi pendhita jenenge Begawan Waning Pinta. Pun tau dadi jagoning dewa. Niku sing pisan ping pindhone pun tau mateni Ratu Angkara Murka ratuning jagat Iswargi Prabu Kangsa Dewa. Wong kula ya wis melu. Sampeyan kok arep Sumentraka wani karo Baladewa niku mangke nek muring tenan sampeyan dibantrol nenggala. Baladewa niku nek piyayine ngoten ora stira tegese iku ora patek gedhe banget ngoten niku nenggalane sing cemelangi. Tenan niku anggeripun muni diantol nenggala. Padha dene gaman teke Baladewa niku ora ana sing madani kok. Ora ana sing madani. Panah ning gedhe temenanan. Nenggala kuwi. Lah iya, blangke. Lah iya kowe kepiye ora. Panjen ukurane iki beda dhewe karo umum. Panah sing umum ki rak paling ora ki rak sak jempol sikil. Apa kowe tau ngerti? Wis tau banding-bandingan panahe Kresna. Panahe Kresna kalah. Kalah gedhe. Panahe Permadi saya, panahe Permadi ning cilik-cilik. Pasupati kae. Wah iya. Kalah gedhe sing iso ngembari cek marga. Ngarya marga ki ya. Di panah iso ngembari Baladewa. Iso temenanan. Jan persis. Jajal tak betune kok nganti ora bisa mondong putar gepuh negara Mandaraka.
kirire runang gono runang gono magawiya gelar wang-wang Amit sewu, iki ana satriya bagus metuki karaku deksura temen pula tamu dulu marang aku. Iya dasar nyata. Sapa kekasihmu lan kepenrapa marang wong agung Mandaraka? Iki putra Mandaraka Wragiri. Aku Rukmarata. Kowe ngaku sapa jenengmu? Prabu Jala Sukendra. Kadang Sinmarawidini Koko Prabu Karna Mandra. Ngendi Baladewa kon ketemu karo aku tenimbang nganake peperangan sayembara perang sayembara pilih gedung malah saiki yen pancen Irawati kagungane wong agung Mandura Banawati aku ya wis gelem salah sawiji ora mandang sapa wae Kakang Mbok Banawati ya kena Kakang Mbok Irawati ya kena waton kowe iso ngalahke karo aku tak wulungake milya salah siji senajan to Kakang Mbok Irawati kagungan garwa. Koko Prabu Nglenggana yen to pancen iso ngembari kasudibjani satriya Mandara. Ora kena digawe becik. Wani karo aku sing tak wedeni apamu? Dedekmu cendhek gedhimu raspira nantang kula dadak sapi perbatan putung balung tibantangan ajur kuwi. Katon kumilang kilang andepan ana bumi sangkan parane Gustimu ambruk. Weruhmu mau kerengan terus apa, Kang? Nek weruhku sing maju mau Rukmarata. Awit tak delok saka kaduhan piyayine cilik awake langsing. Praupane bagus. Kok Gustimu kok kalah ya? Mongko mau nantang Baladewa kok malah ning karo Rukmarata kok dadi kalah. Semaput kuwi. Hah? Semaput. Semaut? Semaput. Konon tangi lho. Mbok seben. Arep dikone urung tekan mangsane tangi angel kok. Ngadacing wis
ora dikon ora sebawa apa-apae. Gambar-gambarake. Aku kelingan marang Purwaduk Sinan gembregan liwawung. Katriku mulung mangke. Mati ya. Bob, nun, kowe nusul karo aku iki. Mangsa penyanyi sinten? Rukmarata, Bob. Yung. Niku putra Mandaraka ning bocah sing rada kemajon wicarane ning nek bocah ngoten ora sepiro. Ning burine Wadyabala sing semanten kathahipun menapa kinten-kinten panjenengan gedugi ngajengaken kridanipun para Wadyabala semanten kathah. Wis ora bakal ana sing tak medeni. Aja maju mbok siji kon maju bareng. Mboten wonten sing kula kuwatirke. Kejaba mangke sinuwun mandura yen sampun majeng panjenengan ampun ngantos wani-wani. Karo Baladewa ora wedi mbok seliya sisan kon maju. Aja kang ngono kuwi. Kaya sapa-sapa ditantang mengko nek maju tenan sampean ora umur jam-jaman. Seliya niku ampuh. Aja meneh wong umum ora dilalap agek mara tuane wis dipateni. Tur mara tuwa. Apa iya? Lha lambiyan tak jaman ketemu karo bojone Setyawati sing jenenge Banawati ya bapak meni mara tuwa Begawan Bagasmati to. Sengit rumara tuane pateni. Kuwi nang kono kuwi kang kendeli Selya pancen ngiring-ngiring. Ewa semono mergo saka putrane putri wis kebate tresna malah ditinggali Aji Candabirawa kae. Niku nek ngerti apa mboten nyemelang. Ning aku ora wedi. Oh ya wis. Muga-muga wae lepas paranmu jembara kuburmu. Oh. Pendungane elek. Mundur kok cekel rukun. Ora patut banget. Orang ngira jebul digdaya temenan.
Sepisan pindho tumawa ketiban anteping tanganku ramba-ramba mung disepelekake. Mongko panggetake kaya mawa wisa. Bocah bagus. Aja mlayu tanding karo aku. Apa sing ketok ana tanganku kowe bocah sing durung ing atase kerengan durung nganti temetes getihmu. Nginger rangka nyekel ukiran arep nyuduk-nyuduk. Kesenggol kerisku kurang bejo kelakon mangkurep kasugiramu. Manjing wonten jroning payuban ngajengaken Kridana putra Mandaraka kaos mandi pusaka curiga ligan. Bawane Senopati ngawungga kaos kondang Siti Mandraguna winasis olah kridaning peperangan dasar mumpuni tumrap pangolahing rasa. Mawas Purwadya Bala Mandaraka kaya dene mawas lakuning semutan ana kang mbebayani. Sawya manjing payudan nempuh Purwadya Bala Temawadya Bala Mandaraka mundur gelanggang colong playu. Pating glembur pating traik. Payune Purwadya Bala sareng tunjang kudu. Mawas punang kumlepeting banjur kumitir katiyuping mandra. Kumuyang aku murus swaraning Purwadya Bala. Yai, Koko Prabu, apa sababe mundur larut cayamu binti tinggalmu? Aduh, ngaturaken kedrawasan Koko Prabu. Sasampunipun ingkang rai tumapak ing ayuda, piyambakipun kula dawahi pucuking braja mboten temama. Kula lepasi jemparing tan dipun damel raos menapa malih sareng Purwadya Bala majeng. Dipun ranjap pusaka-pusaka ingkang dipun ampil dening Purwadya Bala mboten wonten ing tumama. Ngantos prajurit semanten kathahipun sang mundur salang tunjang rebut ducung. Koko Prabu yen ngantos menika mangke saged mundur saking peperangan. Kula kinten utusanipun Prabu Karna Mandra badhe mbebayani. Wah, keparat rapoten abrang iki aja.
tengaraning prajurit kang maguru ngasa tetep swara rembutul-rembutulno Jolos Pedro. Apa Prabu Baladewa aja bungah atimu. Aja bombong nalarmu. Senajan kuwi bisa ngawut-awut prajurit Mandoraka. Ayo aja maju mboko siji bar ngomong. Tenimbang kowe mengko cilik nganti dadi bandan gedhe tunging pati. Malah becik adimu Banowati. Apa pertimbanganmu Erawati tak boyongi karepen didhawuh dening Koko Prabu Karna Mandoraka piye? Kowe muni piye kowe? Pangrasane tak kuwi ya. Kowe bakal takon boyong putri Mandoraka salah siji Erawati kena Surtikanti kena. Banowati kena Rubiyem kena. Nanging yen iso ngalahke Baladewa. Wah, dalah. Surak merata, aja maju mbok di bareng. Ora iso ngendikri dari Prabu Baladewa temu ngendhap bali. Untal sikil, Tru. Dan kowe ketibanan teping tanganku ra digawe krasa. Kowe kena saut kupingmu tak cokot pedhot padha sakali. Waduh, Baladewa maju temenan. Niku wae penyanapaken tak cokot cokot. Njurisa semaput. Iya. Ning ati-ati lho mangke nek tangi niku mesti terus nyekel pusaka sing kula omongke wau. Ngomongke mau kae wis rasa tak kandhake pokoke mau kae. Panggres kuwi pusakane Baladewa kuwi terang wis ditokke. Kuwi agak wis nesu temenan. Mongko angger wis metu saka tangan kudu nyubles weteng wong lah. Wilandrawasi ya. Mulane wetengmu jagane. Kok gak kecubles. Wong aku ras tagenan. Nganggo sedut wis pedhot. Nek ngantek kesasaran nenggala aja takon bisa ta. Wis aja kuwatir, ora tangi ora Baladewa. Kowe tak tibani pusakaku Siung Kencana. Oh, lah nek men dicopot mon niku. Dereng napa-napa niku. Mundur kene lho. Kula kasih prisa nggih. Mangke niku upama dicopot mati niku adat sing empun. Niku njur konangan adine sing jenenge Narayana Prabu Bathara Kresna. Niku duwe pusaka Kembang Jayakesuma sing kena nggo nguripke wong mati, nggo nambani wong lara. Senajan to mati, nek dungkuli kembang urip. Senajan to lara, ing dungkuli kembang iso waras.
Adine nggih, monggo adatipun pun wakil adine nek ngepruk wong. Sincaki. Bocah cilik sincaki niku padha kalih kula. Nek ngantem tonjo. Wis Kresna ya tak cokot, sincaki ya tak cokot. Baladewa ya tak cokot. Wong telu telung cokotan. Telung cokotan kepiye? Monggo mawon ora kena diman. Tangi yo, Baladewa. Yen katon mingis-mingis pindha landheping Trisula kang tumandu ing asta. Indah-indah ratu-ratu sabrang ora ngerti tatanan. Wong ora ngerti unggah-ungguh tandangmu kasar nyokot. Biar nganggep ratu kowe turun buta. Yen pancen kowe wedi musuh karo aku becik mundur Baladewa. Wis ora betuli. Apa sing ketok nang tangan? Kowe nyekel pusaka balen ana nyokot aku ora gelem minggat gantol ngono. Jalan-jalan aduh mati aku aduh kurang setitik aku mau kena aku aduh nenggala wis nganyuk nang anding wetengku sedot terus ngono apa ora rondo bojoku mlayu ngalor teke ngalor balik ngidul nunjang aku mlayu ngidul petuke kok kidul balik ngalor yo nabrak aku. Nek kepethuk Baladewa mono ora pate keloro-loro. Wong pethuk anang pasar kaya nunjang aku nek ora panjenengan edan. Nang le putih wae tak kaya Baladewa. Ameng putih nggon rai tak pupurane petengan ora weruh. Ketok melok-melok. Apik ora? Ora. Oh ya wis. Kemarin temuru kaulo tekon apik ora. Ayo, aja mlayu. Wong loro kantane sing gedhe tak padani sing cilak padani. Senteng nganggo nenggolo. Ae, disate. Ora cilaka wis. Wis cuma nang ndi lho? Mlayu.
pancen angger wis nyekel nggolono kae nyemelangi. Ora le ngetokake pusaka nenggala saka tangane ya. Aki mau tak dicokotmu tangi terus mureng-mureng ngene iki. Ora gelem mikir ngati-ati angger dingonokke iki. Pusaka nenggala jedul. Ora asik. Pusaka kok asik. Oh, dadi khusus tangan. Tangane wis dingono-ngono iki wis ora kena disuwa tenan. Mongko yo kemutuk kae ta. Jedul. Wis. Yo to nenggala wis mingis-mingis. Ora nyemelangi kok Kang. Mongko adat sing wis Baladewa angger maju ya ngono kae kudu ana nyawa pontang. Kuwi wae urung Kang. Adat sing wis angger Baladewa wegah ngoyah. Nenggala mencak dikongkon, mlayu dhewe, golek ana dhewe, wong kae patenana. Apa ora saya semelang meneh? Mulai parani. Tatak-tatak kaya wong bedaya kae. Kowe ngake lawang kok terus bali ning tangane Baladewa nggawa getih. Oh. Nyakani pancen. Ku ndek ning nggonku. Nggonku tatak-tatak. Ya mulai wis nggawa getih maneh. Apa ora nyawa loro? Kok iso lunga dhewe? Padahal kok sarutama bareng ya lunga dhewe. Tanpa dilepasake ning bisa lunga dhewe. Senjata ning gala kuwi ya ngono meneh. Nek kon mateni wong ya tok lunga dhewe ngono kuwi. Ora tau dikancani. Apa lho? Akhire nek nenggala. Apa Kinjeng minta geger. wong karo kinjeng apa Ning grisani kang nenggala iki. Monggo, tak kandhani kok. Terus budi preyo tak kandhani. Mundur saking ayuda katon mawas budaling Purwadya Bala. Baladewa yen dayani pancen nyemelangi tenan. Wiwit wau kula ampun matur ta kula pun ngaturi prisa mbilung pun nyaosi atur. Dewa semanten panjenengan badhe nyobi kegiatan pun Baladewa monggo mawon. Menika putra mantu Mandaraka. Gandeng tekaku nang kene tak gambarke kaya batang utap-utap layon lumaku. Ora ana lane aku tak matur ngersani Koko Prabu Karna Mandra. Yen pancen mengko Koko Prabu marengake aku nggawa wadyabala tak nggo sifat kandel tak bedhae negara Mandara. Nah yen pancen Koko Prabu kersane bakal rawuh pribadi aku mung nderekake. Narak ngaten mbok wau ngoten iku aman awake ora gedungsan-gedungsan. Baladewa tak tedha tak trima kowe iso ngundurke karo aku nang sak bungkurku ngati-ati. Antekno sedap netra negara Mandaraka kurang bejo banjir getih salah bangke.